Wah, enak lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tekon ndi, Kek? Oh, apa salaman? Loh. Oh, bedhe sih. Ono apa? Iki ana brosur. Brosur apa, Kek? Iki brosur baris berbaris. Isa boleh iki jamin melo. Mbek menawa tapi, mbek menawa menang. Iso dikora Jakarta. Oh, iya. Ya wis, aku seratin nang galan iki. Gak ngopi-ngopi sih, ah? Wah, enak lek kopi. Cangkemmu apa sing gak enak? Oh, rokok wisan enak ya. Rokok kuwi mantek. Oh, ini soge gak tau bondo bedhe. Ya wis yo. Loh. Oh, bedhe sih. Suwun kae yo, wah enak lek iki. Min, ini kan bulan kemerdekaan. Kamu gak pengen berguna bagi nusa dan bangsa, membanggakan negara ngono lho. Yo pengen, Kek. Yo apa lek saiki ayo nyerang Londo ayo. Nyerang Londo. Duh, gak ngono kek. Saiki adewe kan wis merdeka. Lah terus kudu yo apa? Tugasnya adewe saiki ku menjaga kedaulatan bangsa. Terus melaksanakan amanah tokoh pejuang sing telah gugur mendahului kita. Terus yo apa contone, Ndil? Yo, lek dadi penjabat iku melayani rakyat, gak korupsi tok. Terus dadi pelajar iku men. Ngono lho ngomong. Iya. Dadi pelajar iku sinau sing berprestasi, ora bolos tok, cek iso membanggakan bangsa dan negara berguna ngono lho. Terus lek koyo kene iki apa? Terus lek koyo adewe ngene iki, wong cilik ngene iki men yo kerja sing rajin, jujur. Sing paling penting goblok iku dilereni, cek ora diakali. Masuk iku, Ndil. Masuk wis, masuk. Ambil siji maneh. Apa iku, Ndil? Nom-noman iku aja mikir arep wedok tok. Aduh. Dodok kiwo. Passwordnya Luwak wet coffee. dikeloni ganti rapi. Halo? Halo, Ndek Ndi. Halo? Loh, Halo, luwak wet coffee, passwordnya. Tak tapuk kene lho kon, Min. Pak Li, wong tuwek. Oh, Pak Li. Mulya, iki ana urusan ambek negara. Oh, nggih, wangsul kula kali jamin nggih. Oh, urusan negara kek. Iki kesempatane adewe iki. Budal. Misi kalian kali ini berurusan dengan bangsa dan negara. Siap. Misi apa, Bos? Misi kalian adalah Melawan penjajah, Bos. bukan, Memberantas teroris. bukan. Merebut hati Ling-Ling. Ucap 10 kali. Iya. Misi kalian kali ini berlatih baris berbaris untuk mengikuti lomba Paski Braka. Apakah kalian siap? Siap, Bos. Siap. Aku mengandalkan kalian. Laksanakan. Bubar. Gerak. Panjat pinang gak menang, mangan kerupuk gak menang, dapat kabeh. Ya opo ya majak dadi wong gendeng ayo. Iki marine nganu ya wis. Ya saya kan liwat kene arek-arek ya wis. Langsung ya wis, gak atribut sih tapi ben ketok meyakinkan aku. Ya saya liwat kene, ngene iki. Anu wis, cecek bedel ya wis. Kayak aku iku arisine ora iso baris aku iku. Lho, lah aku lulusan SD. Loh, padha aku yo ora iso baris kek. Lah kamu lulusan apa? Aku lulusan SMK sih. Lah lulusan SMK kok ora iso baris? Nah, aku sekolah yo mek anu tok. Iku bolos menek pager, terus kena remaja. Kon remaja kek. Mangkano kek lek sekolah iku sing niat. Sing niat lek sekolah iku cek iso baris berbaris ngene. Allah, ngene hormat. Awakmu iku lulusan SD muris pinter. Oh, pinter ora iso baris. Aduh. Kakrek. Ya apa men? Dil, kok ono wong ngemis iku. Mati wong iku. Mati apa ngemis kok?
koyo mati. Alah, Bane. dedok karo ae, dedok karo. Wah si mbokne antuk, ngamak nang tuwa. Lho, uang iku. Kowe tak kira lek gombalan. Oh, bedes. Apa, Pak? Tak kira gombalan, Pak. Aduh, njuk duit le aku le gak ada duit le. Njuk duit aku. Loh, tangane sampean niku apa sing sece? Botol mari melawan penjajah mbiyen le. Pahlawan iki kek, pahlawan iki. Hormat tono, hormat gerak. Aduh. Tegak, gerak. Sikile sampean apa iku? Kena nuklir mbiyen. Mosok Yo gak. segena. Yo takon ke wartawan ngomong. Pengen ero aku. Aduh, njuk duit. Kayak kare dhewe iki lho, bek cilik iki lho. Waduh, lek tanggal tuwek ini yo woso ndek dompetku gugur pahlawan ini ki. Terus lek tanggal 6. Bodoh. Aduh. Aku ono min. Duit tapi gede gambare Gusti Ngurah Rai. Ono susuke rek. Ono susuke rek. Ono susuke. Tenan susuke. Iya, no. Ya. Iya. Nih. Aduh, kena susuke. Gulondi sosok lho. No. Lho. Ojo pahlawan iki, pahlawan iki. Yo wis, gak apa sih kelas wis. Aku tak ndonga sih. Iki aku dungakno menang yo lek nancan baris-baris yo. Tak dongakno goblok undang mari. Duh, Ya. Kok nulek dhewe goblok. awakmu paling aku ora. Mas, Ada tuh aku. dedok karo. Saken ae. Aduh, lumayan iso-iso lewat yo. Sik. Takon dilut. Ale, susuke gerok tenan. Gano. Oh. Yo. Arek goblok. Tunggu lu, mari. Lah, wis teko iki ndek lek kene. Ayo latihan baris. Ini ya. Yo, ayo. Sik. Aku haus. Tunggu ngombe enak iki. Aku gak ada duit wisan. Mari tak kene wong mang. Apa? Wah, iki kok kayak Sik. Digane sapa iku? lho Pak Bosor iki. Wonge medit. Ya. Iya, pewekit. Jan. Pahit wonge pokoke wis. Ayo, panen ae. Galak tapi. Ayo, gak apa-apa. Gak apa-apa yo. Kek. Sik. Omong sik. Tapi geno wonge kok kayak Gak apa-apa udah ngomong ta. Pak Bosor, jalan tegane. Iya le, jukut entekno wis. Suwun. Wis, gas. Iku Min, go. Ayo men, semangat. Kamu pasti bisa. Yo Men. kek meneng Ayo, kok. aku mengandalkanmu. Yo. Ayo. Yo sik. Kok iso teko? Meneng kok, wong iki salah ono. Yo, ndang. Ning jaman pejuang ning kelingan anak lanang. Duh, wes sel iki lek ngene tok iki. Sik meneng kok. Cepat. Ayo. Semangat cepat. Ayo. Semangat Min. Iku. Meneng kok. Meneng kok. Seroto. Oh wes, duh. Ini acuk lapo jamin ambek kancane kok. Oh, arek kurang ajar. Ya, iku Min. Kiri. Iki ya. Kiri, butuh, kiri. Ya, kiri. Lah, kiri. Yo. Ya, Hei. Apa? Apa? Iki panen degan. Oh, aku juga no pisan lek ngono sing. Iya, wis. Yo, Ya. degane sapa iki lek? Degane anu, Pak Busur. Wong sing duwe wadit. Oh, mosok. Yo, kareng. Jarno, entekno ae balik yo. Iya. Men, iki men si jingkas iki. Dari sapa, Den? Iki. Lho. Iku Pak Bosor, Den. Mosok. Mosok. Peduli. Iya. Iya lek. Mosok men. Men ono keperluan keluarga aku yo. Aduh, nanda kamu. Kapal. Lho, nandi awakmu. Sik. Ayo, ojo. Den, tenono aku. Arep iki ora baca wong. Ayo mudun. Mudun. Ayo mudun. Boten, Pak. Mudun ora ayo. Boten. Mudun. Boten kula teng mriki mawon. Boten kula nginep.
nginep mawon, Wak. Wak, kula nginep mawon. Ayo terus semangat, ayo. Semangat. Semangat, ayo. Ono wonge tenan iki. Cepet sih teko wonge. Ono wonge ya. Geno, ayo munggah. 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 Sik iya. Ndang lho, alah suwe. Sik, ndang. Cepet lorot, cepet lunyung. Cepet sik. Lho. Cepet lho, wes. Jangan lupa dukung terus channel Pura Sawung. Ojo lali. Like. Wakuane. Yo. Macet.